eling gawang-gawang jroning cipta Sang Wijayasena ya Bratasena. Rikalanira nyirnakaken Gajah Sena. Dan sempal gadinge ngiwonengen dan pedhot tralene. Risaksana jroning mangke Sang Bratasena ngetok karosan. Ngetok karosan sigra namakaken kuku Pancanaka ingkang ndadekna sumurupmu. Lara-larae kados pundi teka sampeyan kudu misungsung tiyang dhateng negari Kacakra. Ngaten, Mas Ayu, Prabu Baka menika ratu ingkang karem nadah daginging manungsa mila saben dinten ngedahaken salah satunggaling andhanipun tor tiyang kangge pancen daripun Sang Prabu. Nah, mongko dinten menika kedemangan medang sunya mriki kedah kula ngaturaken urak utawi kedawan urak kedah setor tiyang datenge Kacakra. Tekad kula pun gembleng mboten badhe ngurbanaken kawula. Mila kula piyambak sing gadah tekad sagah dados pancen daranipun Prabu Baka. Apa bener kene iki klebu tlatahé Kacakra? Inggih, inggih. Wah, Kunti buku Rilanana, aku tak pamit tak labrake Prabu Baka. Mangke riyen, Jan. Ampun, Ger. Ampun, Ger. Mboten lila yen sampeyan mengke dadi kurban. Sampeyan niku tamu kula, mboten sak trepipun melu sengsara. Pun, Ger. Sengsarane kula sandange dhewe, kula lakonane dhewe. Ki Demang kula ingkang nglairaken Bratasena. Bratasena niku anak kula. Kula menega lila anak kula dados ganti sampeyan. Nyai Mas Ayu kula ngertos. Ning boten saged, tetep boten saged. Dosa menapa ingkang kedah kula sandang. Dene nyengsarakaken tamu sing kudune kula subiya-subiya. Wah, Ki Demang, kados pundi nggih? Ngerti yo, anggonku kepengin nglabrak Prabu Baka kuwi ora merga aku kepotangan budi saka kuwi, ora merga aku sak sedulur wis mbok wenehi pangan kang enak lan mangan turu kang kepenak. Nanging pancen wis dadi tekadku bakal mbabati rerut ngeprasi sing brenjul dimen jagat saiki dadi tentrem. Nger, tekad sampeyan niku luhur, mung mawon kudu diukur kalih sangu sampeyan, Nger. Wong yen mung kenceng ing tekad ora duwe lambaran sing kuat, mesti mboten entuk gawe. Ki Demang, aku Rilanana. Aku iki wis kulino ana jroning alas gojek karo macan ngladeni karo gajah. Nger, kula mboten maido yen sampeyan iki kulino gojek karo macan, gojek karo warak karo banteng. Ning klatur prisa nggih, Nger, kewan niku beda kalih menungsa. Kewan mboten duwe nalar, ning yen menungsa mesti sugih nalar. Kebak Rekadaya napa melih Prabu Baka niku ratu sing kondang wengis lan potete laku julik. Pun Nger, mandhek mawon. Aja nguja karep, ngumbar tekad, mindak mboten sae. Ki Demang, Cayawa marang anakku Bratasena. Mboten saged. Awit kula mboten lila weruh bocah enom sing isih dawa sejarahe, amba jangkae lan dhuwur gegayuhane, mati tanpa teges mung musuh Prabu Baka. Kula mboten lila. Wijrapa wruhanira kaya tangeh kelakone lamun turase swarga Prabu Panji. Aduh Kanjeng Ratu, abdi paduka pun Wijrapa mripat wuta kuthung ing panggraita dene mboten ngertos menawi Gusti Ratu Kunti Talibrata dalah Gusti kula para Pandhawa cumandhak wonten sudung kula mriki Kanjeng Ratu.
Kyai pancen aku sak anakku lagi andun lelono namur kawula supaya ora mekewuhi lamun ketemu karo para kawula cilik. Nggih. Sakmangke kula pitados Raden Bratasena tartamtu kuwawi munah Prabu Baka ingkang hambek angkara. Nggih Demang. Inggih, sesundi nggih. Rene wis percaya marang aku. Diake toto dina kinangsi aku ladekno marang Prabu Baka. Yen ora enggal teka pati selak mesakake panjrite kawula ing Eka Cakra. Ki Demang, inggih kados pundi Raden Ayu? Sedya ayu mesti bakal pinayungan rahayu kula Bratasena. Ganti pecak sak budalmu aku kadang-kadang mudaya-daya susul marang Eka Cakra. Gusti Ratu, pisungsung menapa ingkang kedah kula aturaken kaliyan lelabetanipun Raden Bratasena. Wah, aku iki mung netepi wajib. Aku mung netepi wajib babar pisan ora labuh marang kuwi. Kunti buku aku njaluk pangestu Wijrapa aku ladekno. Tawas padake iki kaya Demang Ijrapa. Inggih kula ingkang sowan. Kowe arep nyidrani janji? Wis pirang dina wis meh sak candra iki tekse wis meh sesasi. Lagi ngetok, Inggih nyuwun pangapunten menawi tetela katemben menika kula saged ngabiyanta rengsa paduka jalaran ing kademangan Medang Sunya. Papane menika tiyangipun sampun sami telas nilaraken papan dunungipun. Kadosta kademangan ing Kerkatga inggih mekaten tiyangipun nggih sampun sami telas. Nggih kantun ing Medang Sunya papan kula menika kantun tiyang segriya kula kaliyan bojo kula lan anak kula. Karepmu piye? Namung ngaten, mbok nawi awit keparenging Gusti ingkang murbeng dumadi menika wonten tiyang ketingalipun kok tiyangipun bodho. Tiyangipun menika nggih bodho ketingalipun nggih radi petuk. Menika purun menawi dados dedhaharan paduka Sang Prabu. Lho. Iki menungsa saka ngendi? Inggih, nyuwun pangapunten kula piyambak dereng ngertos. Menika tiyang kabur kangenan kendang kebaratan kandang langit kemul mega. Mboten jogan, mboten longan, mboten dongko, mboten kayangan. Ngertos-ngertos nggih sampun dumugi wonten papan dunung kula. Karepmu piye? Lah nggih tiyang menika ingkang kula caosaken paduka. Wah.
Lah dalah. Kuwi tenan. Inggih sinuwun. Gus. Ngaku kowe jenengmu sapa? Kowe takon karo aku. Aranku Wijasena. Wah, Wijasena. Iya. Apa kowe gelem? Apa kowe wis lila ngerti yen diladekke karo aku? Durung. Lho lah durung ngono karepmu piye to kuwi? Nggih. Mangke rumiyin to, menika rak namungakenipun kula aturi mblakakaken. Wijasena. Ngerti ya tegese kowe diladekake karo aku, kowe dadi panganku. Dadi panganmu. Iya. Tegese kowe manut tak kokop getihmu. Tarimah-rimah balungmu. Aku iki menungso, pancen pakanaku menungso. Kowe ngerti apa ora? Ibarate walang ditotol pitik sak oleh-oleh kudu nyrentik. Woh, lah dalah kuwi budi. Iya. Wong nyatane cacing wae kepidak kugil-kugil apa meneh menungso. Wah, bagus. Karepmu piye? Aku golek nggon sing jembar. Aku golek nggon sing jembar. Ayo. Yen ku arep mangan karo aku yo patenono dia. Bagus, ngalun-alun papane. Dalah jebulane ning menungso sing jarak perkara karo aku. Wijasena lho paran. Kowe sing minangka dadi wakile wong Medang Sunya sak kiwa tengene. Ya pancen aku minangka dadi suriye kawulamu ing Medang Sunya sak kiwa tengene. Ayo Wijasena sing makili. Ayo, yen panjen aku arep mbok pangan. Langkah ana sik bangkeku. Wah! Lak geget pedhot gulumu. Maju tak dupak rel suwek telakmu aja takon dosa kowe. Wah!
Ah, kesel cah. Nang weteng ngantek ngintir-intir. Sena apa aku ora maido nggonmu mandang gawe nanging lelakon iki aja mbok doli nganggo akal ora bakal menang tanding karo Prabu Baka. Wah estu Den. Walah lah pun 5 menit mboten keju lho tak ruh kok. Niku mawon kulino tegese kulino sabet nek ora lah pun wegah. Apa meneh nek opahe ora oke. Ning esta niku mboten perkara duit tenan wong karya niku ijole dudu perkara redana Den. Pun nyun pangapunten. Badhe kados pundi panjenengan niku nun sewu nggih. Iya. Sejarahe Ndara Wijasena niku biyen niku sampeyan kulina to, sampeyan niku lagi pecah kon bungkus wis kon perang karo wujude gajah. Nggih mboten? Iya. Mang pateni biyen sinten? Gajah Sena. Nah, Gajah Sena niku meh padha Den. Mung nek gajah niku kewan, nek niku buta. Dasar iki gumantung panjenengan. Rikala panjenengan mateni Gajah Sena nika pripun? Nah, sakniku kula kinten boten tebih. Kaya bener atur adimu si Petruk, jalanan Petruk biyen yo nekseni. Wah, mati tenan. Gawang-gawang jroning cipta Sang Wijasena ya Bratasena. Rikalanira nyirnakaken Gajah Sena. Den sempal gadinge ngiwonengen dan pedhot tralene. Risaksana jroning mangke Sang Bratasena ngetok karosan. Ngetok karosan sigra namakaken Kuku Pancanaka ingkang kala semana modot sekilan dawane kajojaken jajanira Prabu Baka riwut nyomangkara pinedhot ususe brodol sak lengen gedene.
mati Dlajatopa. Wele jan nglemprak semono gedene. Lho lang kebo sitok wutuh lho. Pradane nganti entek 10. Oh alah Gusti. Nggih. Den, badhe kados pundi? Panjenengan saged nyirnakaken Prabu Baka niku mboten sadengah satriya. Nek panjenengan niku mboten diayomi dening Gusti tur panjenengan niku mboten dinuta dados utusaning adil. Sengara nen kiyat mejahi di Prabu Baka. Estu, Den. Kanjeng Ratu persasat rawuh paduka dalasan ingkang putra menika mujudaken tumuruning kanugrahan nugraha katentreman ingkang sinandhang dening para kawenge Kacakra lan panjenengan mujudaken ibu sejati ingkang saged anenuntun dumateng para putra ingkang hanjok ing kautaman. Yai Jrapa wonten dawuh aja kedhuwuren nggonmu njunjung karo aku dina aku iki mung sak drema nindakake marang kewajibanku. Inggih, menapa mboten wonten prayoginipun? Salah setunggalipun ingkang putra kapurih jumeneng ratu wonten negari Kacakra mriki. Kula kados Raden Wijasena menapa ingkang putra Pambayun purun jumeneng ratu. Wah, tentrem kawontenanipun. Kowe aja ngarep-arep perkara anakku jumeneng ratu babar pisan. Anakku ora ana sing mendem marang kamulyan. Ya diparingke sing wajib. Ingkang wajib anake Prabu Baka kuwi ana apa ora? Inggih wonten. Yen pancen ana kamukten iki kudu diparingake tedhak turune Prabu Baka ning kudu diweling nganggo tumindak sing bener. Nganggo paugeran kautaman tresna marang sesama. Oh ngaten. Iya. Oh nggih, nggih. Saking pemanggih kula tasih wonten putranipun sawargi Prabu Baka. Inggih menika Raden Kirmira. Kirmira menika pancen putranipun Prabu Baka namung dereng diwasa. Inggih ngentosi rumiyin. Ya mangsa bodho aku mung titip muga-muga para kawula Kacakra padha tetep manunggal sayuk-sayek saeka praya nggone upaya katentreman samat sinamat dan daya dinayan.